meh teko bolo iki. Jan meh teko iki lho bolo. Halo bolo. Halo. Ah. Iya wis sing Iki mang acarane panen bolo, panen ning sawah. Desa Salamates bolo iki. Lho sawah ngene iki lho, terasering lho. Ombone karo olahe ndak padha bolo iki, ndak kaya ning daerah dataran. Yang ini iki ya. Matang bolo. Kesehatannya dijogo. Matang bolo. Jangane bening iki. Lawe tempe. Karo iwak iki lho bolo. Matang sik bolo. Lawe iki lho. Lawe iwak bolo iki. Iwak. Iki mang ngusungi gabah bolo, ngusungi damen diparakne ning anu iki. Mun kuwi baru kuwi langsung dianu, diherek bolo. Ya diusungi sitok-sitok gek dalane ngene iki bolo. Iki paklan bolo iki. Iki jenenge paklan kae. Bolo usung gabah kaya ngene lho bolo. 1 2 3 4 5 6 bolo iki. Gawa sitok mah. 6 bolo iki. Dalane mungkin bolo. Mulai ke sawah ngene lho bolo. Cangkingane suket ramdan bolo. Iki mang tak sepilne bolo, OTW arep mulih bolo, ke alas ya ta. Dalane ngene iki lho, munggah medhin iki lho. Iki dalane angel banget bolo. Yo lek udan yo lunyu iki. Iki mlebu ning dusun Sandong bolo, Sandong Desa Salamates, dusune Belang. Dalane ngene iki, lek sampean pengen ngerti dalane ngene iki bolo. Ah, kala bolo gabah teko kene bolo. Sing usunge mang iki. Sek 7. Iya, aku mang 8 nganggo 1 aku. Iya sih. Lho, kopi ini ready bolo. Kopi ini ready.